Abidane Bu Dewi. Ini bicara mriki nuwun sewu. Boten teges banding-bandingke, boten membuat sekat bingkai pemisah boten. Bingkai pemisah eleke nuwun sewu. Bu Dewi kalih bidangen kula niku tetep ampuh bidanggonku. Lah kok iso? Contoh kecil mawon, Mas. Piye? Anakku ini kecepet lawan tangane ngowok-ngowok metu gede ora disuntik, yus ora dijahit, ora dikai obat. Lah diapake? Dibilat dimut mari. Beda donamu kok. Yo tenan iki ora ilmu magic spiritual mboten lho nuwun sewu. Lah nek apa Bu Dewi, Bu Dewi? Misi kebidanane luar biasa. Oh ngono. Lho tenan Bu Dewi ora iso ngono kuwi. Bapakku mustakane lara. Ora dikai obat, anti nyeri, anti sakit kuwi ora. Lah piye? Dibilat dimut mari. Barang aku ini anyang-anyangan bidane tutup. Ora buka bisa. Lah ngono kuwi kok ya. Berdoa kabilat terus ora buka. Sing arep sukti jilat rabrakmu ya sapa? Ora bejaji. Apa ya mlijo e ora. Wes, tak gocek wes nyanyi. Yo, kapan? Pak Aksara mau Aksara